Yang panjang-panjang kok bikin nagih ya. Loh, hei Yuyu Kakang. Hayo ngaku hari ini udah masak berapa kali kalian semua? Nek Enyong ya wis masak ping pindho lah. Alhamdulillah ki hasil berburu dolan entuk terong maning. Entahlah kok iso seneng banget karo terong aku ki. Setelah wingi wis tak masak terong plenyek, saiki terongnya arep tak tongseng karo tahu. Lah ngenah nang video iki lagi ngiris-ngiris terong, wis tak cuci dhisik sadurunge tak iris ya. Lah nang wajane wis temangkring tahune, wis tak ungkep karo bumbune ben meresep, terus tak sambil ngiris terong deh. Iki mah nggo jurus ngelih ben cepet mateng. Kali iki nganggo teronge 2 biji wae lah. Lah ngenah step awale tak siapno bumbu-bumbune tak irisi, brambang, bawang, lombok karo tomate. Jan rapatu tenan wis piye pertamane piye akhire, sing penting tak edit wae, sing penting dadi video siji deh demi nggo setor konsisten. Mari ngono tak tambahi tahune, iki lagi tak iris cilik-cilik ben meresep enak mantep. Siji meneh ben ketok akeh. Lah mari ngono wis siap kabeh to, tak uripno kompore, tak nehi minyak sithik wae. Tak lanjut jeburno brambang bawang, tak gongsang-gangseng, terus disusul lombok karo tomate. Lah dinehi bumbu permicinan, garam karo gulane. Yuk jeburno tahune, lanjut jeburke teronge, diungkep ngasih empuh lonyo-lonyo. Jo lali diwalik mbok gosong. Matur suwun wis nonton.